bedane opo lawang barek cendelo nek cendelane gak patek ombo bedane opo perawan barek rondo nek perawan opo anane nek rondo milih sing dawa tegese dawa umure sayang wong ayu tak sayang saben dina aku tansah kelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan mangan lali aku ora bisa lali yen kelingan janjimu wayah wengi lahir batin tumusing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah ojo sulaya wis kadung janji ojo gawe gelo iku kabeh wis dikersakno sinekseni Gusti Kang Maha Kuwasa yen to pancen sliramu wis dadi jodohku aku bakal nyuaragakno uripmu mula kudu sabar narima rumah tangga ben bisa mulih asik esek karya baru CJDW ses makasih sayang wong ayu tak sayang saben dina aku tansah kelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan mangan lali aku ora bisa lali yen kelingan janjimu ing wayah wengi lahir batin tumusing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah ojo sulaya wis kadung janji ojo gawe citra iku kabeh wis dikersakno sinekseni Gusti Kang Maha Kuwasa yen to pancen sliramu wis dadi jodohku aku bakal nyuaragakno uripmu mula kudu sabar narima rumah tangga ben bisa mulya aku neng amati dulur perkembangane jaman akeh
mangsa bengong golek penggiat awe ya kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomi lancar gak kekurangan ayo padha eling dulur karo anane teknologi mergo iku bisa dadi iso secara offline maupun melalui aplikasi dijamin berhasil asal mau berinteraksi ao iyo hae ya iyo iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas perbuatan yang salah menjadi prioritas iku menungso kudu diberantas di dalam kehidupan beraneka macam ono sing wira swasta uga seniman pabrik industri uga membuka lowongan kanggo mengurangi nilai pengangguran kerja opo ae dulur ayo sing ceria kanggo nyenengno elak sekeluarga kepakkan sayapmu setinggi-tingginya supaya masa depan terlihat cerah tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing edung ganteng rupane ono sing rasan-rasan dipek mantu ngolehno putune alhamdulillah Lodrok karya baru balik malih teng desa kidul Kesamben kidul Wringinano kajate sedekah bumi nggih ruwah desa nggih matur suwun terima kasih thank you iya maneh terusno amblas nggih matur suwun Bu salim sik Bu salim sik iya alhamdulillah apresiasine kuat sangat saestu kula dongaaken samantune nanggap Lodro karya baru diparingi panjang umur diparingi
rejeki kang halal barokah diadono saka balak lan blai. Allahumma khususnya sing bujang-bujang kula nggih tesih enom kula kandhani pun gopoh rabi saestu temenan santai ae dadi menungso sing wangi tegese kaya ambune kembang ndolek sandang pangan gampang. Allahumma amin. Wis santai ae nggih ya. Kata-kata hari ini dunia tidak peduli kamu disakiti, tapi dunia peduli jika kamu menerima gaji. Masuk. Ndek aja. Gak apa-apa ya. Tek. Gak melo. Ayo Mas Hari. Ses. Karya baru CJDW. Ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar janda ku dapat. Jaman edian wong tuwa rapi prawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo brengose. Iki piye wong tuwa cah rapi prawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune bareng digoyang ser aduh penak indah ditantang drong dan ditantang drong. Jogetanmu mengundang saweran net tiba net. Wong ya potongane koyo manuk ngono kok dikeki. Iya nek jeno wong tuwek ngelontok ya metu. Ya. Kenyataane kan ngono. Kula wong gerang tuwek ngelontok.
Masa aku biyen tau nom ganteng, Ji. Kenyataane jeng ganteng aku. Lah aku biasa boke ning gantenge petung temuku. Mosok nek Aja caca wong sampe cak katuto. Apa? Wong begengke katut aku kok. Kok iso begeng dijokno. Aku iki manggedunan manuk. Cucak ro. Kon niku lha opo? Alane ganteng dudu manuke wong sampean. Lho. Ya iya rek. Alah wong atase manuk mundas ya bengkong. Tapi kan titis. Siti sapane mblarane tegal-tegal goblok. Ku barang bengkong ya titis yo blarah ini. Timbang manukmu. Ya bener manukku cilik iki koyo neges. Kosok neges iku lho. Manuk kate manuk ciprit gulune dawa. Delon para esuk mari salat subuh. Apa? Ngocahe hebat. Ya apa, Net? Jeketik. Wong ngono kok dipamerno lha ngono. Ayo kon nek iso nggae dolan manuk. Wong aku kok. Iso kon. Wis tuwek gak ngerapal. Jangan tak pisui hari ini. Lah nggih pekon Bu nggih. Pekon. No. Coba melo-melo tak biasa bener lho. Enek iso sih. Tanggae manukku dhewe engko. Manukmu Wah dhewe. Bakri cek mrene engko baru apolo kohar. Arep-arep polo kohar iki gitu ganjarane ombo. Mosok nek Ya iya jejer karo kaseri. oh. Nek panen dintite karo kaseri. Mulane iso gawe omah. Wah. Alah gak ngarang-ngarang kohare gak wara. Gak ngarawani Bakri mboro. Wong ata wong Bakri wong mleki. Ngono aja ngono lho ya. Ayo, sapa iki ayo? Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Biji. Apa? Kri! Mari ke sini. Ayo sini. Kok iso disusul niku lho. Batalan Net, masalah dioyong-oyong. Lah apa? Ojo melo-melo kon. Tak ladenan iki. Mbok nyeluk bak. Nek nggo kerombongan nyeluk bak kok kene aja banek ngono lho, Kri. Pun. Oh, pun. Apa Janet? Lho aja apa? Apa Janet? Nek. Net. Pakai ini kok. Mari oleh saweran baik, Pak. Ora sawaran balak-balik. Siji, Apa sih? kon kok rada kuning-kuning abang-abang cecing lho. Mateng iki. Lho iku ngarepe 5, iki ngarepe kok 2. Walah, Bah. Sepuran iki sangune putuku iki mang jagane meneso iya. Sik. Sampeyan tak jagani wingi jane pisan. Betul Assalamualaikum salam la ilaha Oh illallah. iya iki, Bah. La haula wala quwata illa billah. Oh iki tulisane. Oh iki, Bah. Oh iya lho. Aja dibuka karo wong akeh. Iya, gak ojo rahasia. Tandel. Oh, lu kok di terawang. Sate balik. Oh, boleh kok padha mbek iki sih. Pak Persuko balas ya. Nggih, matur nuwun Bakri. Pernah ngomong mbek wong-wong kono lho. Ngomong apa, Bang? Ya pernah ngomong apa lah ngono. Yang ngomong mbek wong-wong aku ngomong. Ya wis ngene Bang ngomong Didi ae ya wis didongakne warga masyarakat Dusun Kidul ya. Usahae lancar. Amin. Pak RT RW ne diparingi segera waras selamat Pak Polo Kasune nggih. Sak wargae nek iso nekano karya baru maneh. Amin. Pun matur suwun. Nggih, alhamdulillah. Nggih, katur kohar. Bapolo kohar nanti iki sawahe ombo jejer kasar iki. Kok terus ya Net? Meneng ae sawahe lho ombo akeh busi. Nek kata kali lho kok kali sapa balik. Kon kate nang ndi? Bapolo kohar. Pak Kohar. Mole, kalau jare bebek lo mole. Enggak, iku lho. Lho, Waduh. Pak mantu opa. Are
iki enak masalah sampe nobetno lho Pak kok isone iki lho lho ya bingung lho gak tayo kok lho kok sederet masa jenengan kok nganut mawon sip lho embonge kene lho Net lapo Tangane tak kempit. lho lapo mbok kempet lho kok gelandang wedhus Net wah Kuatir bae mbrosot. sok dikempet lho Nyapa? Ojo nyeluk Pak Sai sakno Pak Sai ngono. kok dikana ndang waras lah ngono Tungane waras ngono mung gano omah wong ndolek aku mrene. oh Jangan tau tangi dhuwit gak mentol aku. Wong sing dhisik gorong nyaur. lho Mesih durung nyaur. Nyaur iya di sini-sini iki. Lho sing dhisik gorong nyaur. peno aku tak. iya Gak krasa iki. lho Aku iki lapo? Lho, Lapo ya apa? Lah, sawah sampe niku ombo. Coba iso pung jajan pasar niku ora kok duwe. Yo pasar aku dhewe ro aku mikir ngono kok. Sampe nempel sawah yo. di sawah. Sampe ke mana? Temen ya. Yo gak nyampe temenan iki nek kablepes karo duwe iki. ngawur Terus jane sing opo? Iki rada abang-abang dede. Sing ijo ta sing Boten abang Pak ijo gak payu. Belas lho dompet kari wadah kembali. Kembali. Iya bojone celuk kene kembali kok. Aku sudah kali, Pak. Oh jadi pinju ya iki. Yo sampai aku guru kok. Lu tau wae erek. apa Net 500-an tok. Nggih. Waduh alote yo. oleh jebol Awal pada jebol kaspe. Nggih. Nggih Bapak Masin. iki ditomong loro ta ditugel. Lu nggih ya siji tarang ditugel gak payu. Iki kene kono lho Bang. Tugel gak payu. wow Nggih kula matur nuwun Pak nggih. nggih matur Nggih suwun dungaken nggih mantun nyukani kula. lho ayo ono neh koro-koro kone karep ta nek karep ya tak modus Iku wong gak gelem. Iku lho wong. Aku nek diparane wong brengos ngene aku wedi ngene. Oleh aku biyen aku ngono tak delok brengos polisi. Intel matur nuwun Pak nggih. Nggih kula dongaken sehat walafiat rezeki ingkang kathah. amin Boten Pak guyon. Alhamdulillah kena bayar listrik. Nek bayari wong keramik. Kena bayar wong keramik. Cerita iso bangun omah Mas aku iso bangun. Arek go omah iki bojoku bendino tak bangun. lho ngawur iki bangun omah Bangun omah. iya rek bangun omahmu sayek ngono Oke siji-siji kok sih. Omah wong gerak disayek-sayek. nonani iya nonani otot lho sing garai iku lho nonane ih kon niku lha opo Wis tuwek lho iki dhewe. kon mek oleh saweran ngono wis tuwek go pemodene kon ero aku Manuke manukku lho nek awan cucak rawonet
jejak mumele gendeng. Aduh. Jonet. Dalem. Anak sapa rek? Juga diwasaki. Lho. Aduh, pon sekolah. Rusuk apa iki lho? Pon sekolah. Sampun. Lho. Kelas piro rek? TK lho pisan. Nek disangoni piro rek? Sangane bapak sai 700. Akhirnya. Aduh. Lho. Gawe tumbas apa rek? Mimi. Oh, mimik teh. Kaya cepet. Mimik kopi nek ngono. Marai ngelu. Lho, lah mimik apa? Mimi pendile bomu. Ayo. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu deki pipimu. Iya. Lambemu sikar jambe. Yen tak sawang katon manis. Dek, aku naksir kowe. Apa kowe dek wis ana sing duwe? Dulu. Ana rong minggu Ya. tak simpen ana jroning codhok. Sumi teko etan. Sume ayo mereka mari tangga. Sumi ijek prawan. Sume prawan saiki meteng 3 wulan. Kosok meteng 3 wulan. Biyen prawan saiki di bojo dadi meteng 3 wulan dilanjut. Sumi teko kidul. Mlaku arep tak susul. Sumi ayu untune kingsul. Roke mloro je bokonge rong pikul. Bokonge rong pikul ya sih. Saking lemune Nek mlaku iso kok. dilanjut. Tuh. Podo trek ngresek. Sumi teko kulon. Wong lakune je kok alon-alon. Sumi amal buturon. Sumine bengi lan jaluk keluk. Gak oleh net. Kaya apa? Porno, kel iku mengapa? Jaluk kelambi. Kelambi. Sumi teko alor. Senengane nganggo kado-kolor. Mangan bakso embo pentol. Paire lumpuh sebab kakean kone nyanyi aja ngono sih. Kakean apa maneh gak kakean kon iku. Wong kok ngono tok ae plesetane. Nyawaringe guyune. Waalaikumsalam. Net. Bojomu ku ya apa isine-isine ae. Lho. Apa sih? Ana pasar akeh wong. Heeh. Lah kok aku kongkon ngutangi. Bojomu gak tau gawe kotang ta. Sebalenana lambemu, Gus. Aku nang pasar. Akeh wong. Iya. Lah kok iso aku kongkon ngutangi. Lah Kon bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta. kon ngutangi bojoku. Laro pentile. Ngutangi dhuwit. Lah gak ngomong ngutangi dhuwit, Ji. Wah, utang dhuwit lah apa ngutangi Kon iku bojo. taruh ngono aja isine-isine wae. Lah apa? Kon iki dagelan kondang lho. Lho iya. Walaupun ini pemula. Nah, Aja kok wuruki kaya ngono. sing muri sapa? Lah kon kok iso njaluk-njaluk dhuwit iku ya apa? Sing njaluk ki sapa? Aku gak melo-melo lho ya. Nang abakar barang iki mau. Iya wong aku dikeki kok. Kei sini kon nek kon iku dikeki. Iya. Lho aku jalukno pisan ngono. Oh.
iki kok padha dene adakno. Iki gak oleh kene. Sik, aku takon. Kaji ya. Kalau Allah. kamu orang kredibel, akuntabel, Iya. jujur, Iya. bisa dipercaya. Lho iya. Kon mlaku, Heeh. ana dhuwit 200.000. 200.000. Kok jopo? Lho ya rezeki tak jopo, Gus. No. Lho kok sok ngono iki lho. Iku jenenge rezeki sing gak kalah. Oh iya gak barokah. Gak kalah. Gak barokah. Gak barokah matamu kuno. Ah. Wong bareng nemu kok. Ana dhuwit 200 yo dalan. Iya, tak jopo. Lah, iku nek gak kok amalno dosa kon. Oh, masih kon Gus. Apa? Kon mlaku nggo embong sampean. Ana dhuwit 200 yo embong ayo gak kok jopo. Ya gak. Lah apa gak kok jopo? Lah wis kok jopo ngono kok. Lho. Aku jopo apa? Ayo tuwek. Alah, ngomong mbok sing kena dirungokno lho. Tuwek-tuwek gak jelas. Kon mangket mang ya dilokno tuwek ngono ya, Nek. Kae ngono, jange tak gejero. Iya klambine kembar apik klambine. Rupane lho kisut. Ngrebeki kuping adakno. Awak dhewe sadar, Net. Ya sadar rek kudu sadar. Aku biyen mulai nglodrok ya kaya kon ngene, Dik. Tapi lho bagus saya, Bah. Bagus saya. Iya, umurku wis 28. Heeh. Jone iki pira kon, Net? 17. Mosok 17. 17 diwalik. 71. Iki bener 17. Iya. Tapi pindo. Lho kok pindho? Untune telas pipine kendo. Pindho mata. Lho, kon aja ngenyek wong tuwek. Gak ngenyek. Aku takon ya. Takono. Sawo iku nek enom rasane ya. Sepet. Sepet. Heeh. Lah nek wis tuwek, Ya legi ta lah. mulane aja ngomong wong tuwek. Yo. Lah di sawangane kalah karo enom. Sing ngarani gedang nek cuk jinom. Sepet. Lah nek mateng. Legi. Lah ya wong tuwek iku lega. Wis ah. Salah. Heeh. Nek enom rasane ya. Sepet. Lah nek wis tuwek, Ya legi ta lah lah. iya legi. Ayo ngomong. Ayo ngomong apa kon? Masih kon arek SMA, ayo ngomong. Onae cek Aku. kuliah cek semester 1 mari ngono kon. Kano ewange. Tapi wani, Iya. tak bales. Balasen. Sampe nak wis tuwek ya. Dapet tuwek dikatutno. Nyadar iki. Inna wa ma'asabirin. Gak ngurusi biri ngurusi tuwek goblok. Terus Nek nyatane sampean wong lawas, Iya. ngerti lo debung. Oh ya ngerti. yo lo tebong ya seneng aku Ayo. iki. Seneng aku. Nah iya makane sih. Iya. Lah nek nom, Enak. Ya. lah nek tuwek ngene kok. Loh, Kok lho, cagak kok lho pewanganen. Krikit ono nggal pojok. aku ya gak arep. Perasaanmu aku iki rayap apa kon? Wis kene rek. Aku terlalu bingung aku. Lah apa bingung-bingung? Waduh. Lho, ki lha apa sih bingung-bingung. Lho. Ya kepleh net. Mulane kon iku ngebel aku, mbek aku. Aku gak ngebel-ngebelan aku iki lho jange Lah apa? jange nang gone pur. Lho. Purel-purel yo apa sih iki lho? Sapa? Iku mang purel. Lu sapa ngampur? Lah, iku kamu. Ngomong ular kok. Ngomong ular jadi pur. Aku gak kenal pur. Are. Lah apa? Begengge. Lho. Gak apa kon? Aku kate nang arek cangkruk rek. Iki duwe sapa iki? Gak ngurus baduke silakan belang gak ngurus. Lho, Iku mang duwe bojoku mari narik mbok duwe apa tahlilan iku. Lho. Lah terus mbok gawe iki ya apa? Gak ngurus banok wujud muring-muring. Lho. Aja melayu bener yo tak jeloki pedang Sik, kulo. sik, sik. Sembrono Kon kan bendahara. Benar. Struktur organisasi masih tahlilan itu ya tercantum. Pemasukan pengeluaran Harus tergantung dihitung. kamu. Gak ngurus. Lho. Alae kate duit titip nang aku. Lho. Long tadi inti ya kayak ngono iku lho. Lho. Gak tayo. Lah pokon balik mana lah Bu? Gak izin yo. Lho. Lah iki abang-abang iki apa abang-abang iki? Lho ya abang-abang. Lho ngene iki lho. Gak jelas. Ya apa? Bagian bendahara tahlilan. Iya. Lah iki kan malam Jumat. Termasuk Lah iki kan korupsi. wayahe tahlilan. Lah kok duwe digawa? Lah iya kok iso iku.
Iki sing kajokan iku sapa kan diserahno. Heeh, uga rampene. Lah kanggo uga rampene wong tahlil. Betul. Oh, Cak Agus. saking gedene tak iso muni kok. Ji. Iki masih banjiran gak mungkin kelelepi. Lho kok iso? Ah, pelampunge sakmono iku. Cak Agus. Apa kena iku kok kaya wong gopo? Ji. Apa sih yu? Cak Agus. Iya. Ngomong ning. Ji. Ojo ngono lah, Ji. Sik ta, masalah rek tingkae koyo ngono ae. Apa sih jikoni? Rontok. Ji, masih ngono ya gak pote, Ji. Bae mari disemir. Pote iku ya cek wong tuwek-tuwek. Matamu aja. Cak Agus. Apa ning? Kan karo bojoku ta, Cak? Lho, Ayo, diomong. ayo tanggung jawab, Pak. Ya, Cak, aku ditabraki wong ngalor ngidul, Cak. Masalah ya. Regane bojoku lho, Cak, nggawa dhuwit tahlil. Oh. Ci, sik. Iya, Gus. Apa? Besok. Lho jare ditabrak wong. Iya, ditabraki. Buri ngarep ngalor ngidul ngene ditabrak, Ji. dolane ngarep mburi kok padha. Ojo ngono, Aku Cak. lho. Jane nek jek tak teko kene. Lho iya ta, Cak? Iya, Baru saiki nanti, Cak. ngomong aja. Hai. Iya. Cak Agus, nanti, Cak? Engko nang muring-muring sih. Ora yo. Engko tak kandhani nang penuh muring-muring. Iga. Sumpah gak muring-muring. Sumpah. Iki lho ya. Ngene yuk. Janji. Engko nang muring-muring. Iga, Cak. Temenan? Iga. Tak kandhakno bojo penuh. Kelakuane koyo ngene. Gak muring-muring? Gak. Ngene yuk. Juk engko nang muring-muring. Iga, Cak. Wis tak rungokno dadak worong. Ngene yuk, mang pamit aku. Iya. Nggawa dhuwit akeh ngono lho. Lho ya iku Cak dhuwit tahlil iku Cak digawa bojoku, Cak. Ya apa, Cak? Aku ditabraki wong ngalor ngidul, Cak. Gak oleh tahlil kok iso dhuwit digawa. Lah ya sedih aku, Cak. Wis susah mari ngombe jamu kalian ngosek. Dadi omongane yo ngawele. Terus Nanti Cak bojoku, Cak. ngomong emang aku ngene iki wis happy ae. Happy. Cak, ngomong nanti tak tututane, Cak. Nang Cak. jare golek purel ngono. Sabar. Sik cita ambekan, Ji. Sabar. Kaya sulinge pabrik gempol kerep. Apa, Cak? Cak. Iya ning. Cak. Neneng. Gak situ. Lho. Pengen geblak. Cak. Golek apa iku, Man, Cak? Dari purel ngono iki. Kurang ajar, Jonet. Jonet! Yo. Jarno engko lak ketemu ana kerombongan ngono. Ola opo sik kok tututi barang iku lho. Ngawur kok iki mesti ngono iki. Rombongane kono. Ayo ngompak arek-arek. Nek gak dipisah ya apa engko? Lho, Jarno salah siji cek bongko. Lho. Aja ngono ta Rek. Kita lihat ae. Heeh. Wong jeneng wong rumah tangga. Rumah tangga. Kan saling tik and give, Heeh. saling pengertian. Betul. Tapi nek Jonet kelakuane kaya ngono, Heeh. arek-arek ayo diceluk Dikelompokno nang omamu. nang omahku. Omamu kan ide. Heeh, ida. Nah, ayo didelok. Iya. Ya apa kedadeane? Oh ngono. Hmm. Ayo didengke. Ayo.
penting awake dhewe seneng, duwe akeh. Wah, duwe selekat belang gak ngurus bojo yang ngono gak tau cekel duwe. Kunci sampe gak iso tuku aku. Kenal pot moto tak jempol. Halo sayang. Waduh mari nyai sang lek dron untuk kusok pupak loro iki. Iya, Dik. Sayang, Heeh. tak doleki ket mang. Oh iya iya. Nang ndi ae? Ah nang arek-arek aku. Nang arek-arek. Lapo? Ayo dolen lek arek. Dolen sing temen. Iya. Sing temen. Ya ya rek kapan aku gak temen Sing lho. temen. Ya. Sing temen. Sing temen. Lawas. Sepelan go mamang. Sepelan kaki. Sayang. Penang gak didoleki ya? Dolek sapa kae? Gak ta? Belas ya. Gak didoleki? Belas kan ono dolek. Teman. Yo rek. Gak didoleki markasen? Markasim kae. Iya. Kae. Sing temen. Ngono saya kon rek. Kon tekon ndi kon? Aku ta. Kon gawa duwe tahlil. Mbok gawe mangku pura. Sopo sing mangku? Alah. Aku gak mangku pura, aku mek mondong tok. Iku kan wae. Kon aja kurang ajar yo. Iku duwe tahlil. Kon yo gak tau melok tahlil, melok napani duwike. Kon nek tahlilane budal iku yo, kon nek ana berkate tok budal. Dadak markasim sing oleh duwe tahlil. Dadak. Sare temen iki gak ngono. Ika. Gak apa? Enggak duwe lho. Aku mang diparani bojone markasim sak markasine. Jarene duwe tahlil mbok gawa. Bojone markasen sing jenenge Tati iku ta. Iya. Oh, tak marane. Wonge wayu, alise jlirit. Ya iku bojone markasen. Iki bojone markasen. Iya. Masane markasen banci ngono kaya rabi. Saiki ndek duwe cak. Duwe gak nontek. Aja kate ngomong teh cak. Wandhe duwe. Wis ae ndek duwe. Ojo mure-mure nemen-nemen dene kon rek. Nek ikut ngaku aku gak ngarep more-more. Iki gak temen. Sapa ngomong ket nama? Ayo. Kon kate njaluk tolong sapa? Wong dukuan tedo gak ono sing gelem nulungi kon. Bojone kasiri lho gak gelem nulungi kon. Ya aku njaluk tolong Ayo njaluk tolong sapa? Pak Sai. Gak ono sing gelem. Ndi wonge Masai? Pak Sai gak iso mlaku. Lah pane? Sanu aku rek kancaku Apa gak iso nolong kon? Ya tak dongano cenang waris Gus Sai penuh Sai. Gak Kon njaluk tolong sapa katene? Pak Lurah. Pak Lurah gak gelem nolong kon. Mergo kon salah. Nek nulung kon, Ya gelem nek nolong aku. ya kegirangan kon. Barene duwe. Ya sapa? Lah, duwe tahlil. Duit talil. Iya iya. Duit antak iki mang goblok. Duwe tahlil berarti entek kon utang jeragane kon. Iya, cok ngono. Kon utang jeragane, Nek. Bojone kok jinet-net. Angkel-angkelku. Kliru. Kon lambe iku pompo iku ora ceprot yo. Sing bener ngene lho. Mang. Waduh.
Blonjo iku lho ndi kok. Nek gak gelem perkosaan. Bojomu sapa jeneng? Kok takok celok bareng kene apa Aku ora jeneng lah Mbak Tati. Ya serok takok lho. Ayo gaki kok. Selagi Iya ayo lho. iya tak balen lho. Kok sore Aku kenal foto dulu. Ngono. kok sore Iya ya bareng Tati. Titip wingi Gondi. Sing tak titipno nang peno wingi tahlilku ndi? Aku ditarik Markasim. Gorene. Aku titip iku lho. Kok bayarno iku lha apa? Kok gawe nanti? sing wayahe kajokan iki sapa sih? Wayahku rek wayahku. Ayo Markasim, tapi aku bayar titip Jonek. Aku yo titip kok gak dibayarno iku lha apa? Jepuran nek jepuran Wes sing akeh. kene. Keno. Aja ngono peno iku. Oh silang. Peno iku gawe panutan sesepuh. Iya. Nek pancene ana ngono. Ya. Sing berhak iku ya bojo peno. Ngono lah. Ngono. Ya, Aja sepurane. digawe kaya ngono gak karu-karuan. Iya dadi male apa demene awak dhewe iki ngrusi organisasi Ya iya. wong tahlilan. Senajan wong tahlilan iku ada struktur organisasi. Organisasine ya sepuran Wes, sing ya. akeh. Wis Lah. ono beres. Masih ngono. Iya. Sampeyan yo aja sampe wani-wani karo Nah, iya. bojo senajan bojo salah kaya napa. Iya, iya, Cak. iya. Lah wong aku jengkel lho, Cak. Iya. Iki swargane wong wedok. Iya. Wis ayo nang. Wis. Nah. Ayo saiki nang Dukuhan Kidul. Kidul. Iya. Iki kajate Sukabumi. Nah. Hiburane. Hiburane. Iya. Teater konvensional. Nah. Lodrok Karya baru Mojokerto, Jawa Timur.